ngrungokane lagune. Ayo. Sesideman versi Calung Sumangga. Sumangga niki kagem Pak Gino ingkang nyuwun lagunipun. Mangga Pak Gino. Monggo monggo. Sesideman Calung niki. Rezeki, Mbok. Nggih niki alhamdulillah Mamas. Deneng boten ngibing. Boten kepengin ngibing napa? Alah. Oh, nggih niki. Loro otak kowe papat ngomong otak imbui pean, ora gur loro. Iya, suwun ya Mas. Alah, jan luar biasa. Ya ini gagah nggih, Mbak. Nggih. Bloboh. Mawi loman banget Loman kok. banget. Gelem ngayani keluarga. Keluargane wong. Ya kan termasuk kok. Iya, uli pahala. Iya bener. Ayo. Urip. Terpesona ya. Iya kok. Jan, anggar ketemu bujang lah rasanya marekna. Bujang lah merekna aduh. Iya. Nuripono
dina Nggih. sarencangipun. Niku Menika wonten sesi deman sampun versi nggih Mas.